Kono diiyani ya dikrongi. Dikrongi anu, Pak. Dikrongi banyu. Gak anu. Peteng. Iya. Ya. Oh, gak ngono kuwi ya yang lah piye? Kok ngisor ya? Iya. Wis ngono kuwi bener. Kuwi tak ganggang sik kok. Oh, mbok ganggang. Heeh. Sing adem. Kan adem. Nah, kita bikin somai ya. Ini mak ngalah demun. Silang mak aja mbok nang. Silang. Cek, tambah iki. Banyu kan ndi? Kentang. Ora banyu kok kono lho. Potong juga banyak mari anunya kayaknya. Oh, glindingnya ning kene. Oh, glindingnya ning kene. Nah, kita bikin somai guys, malam-malam. Tuh, enak banget nih. Malam-malam bikin somai. Somai cilok dulur. Cilok somai. Kita bikinnya pakai ini ya, pakai bara kayu bakarnya. Bukan pakai kompor tapi pakai bara. Apa? Oh, Dedek ngupas telur. Emang bisa? Langsung dimplokin. Langsung dimplok, Dek. Ya ta? Mplok langsung. Nggo isi ya, Dek, cilok kok. Engko dibelah dadi 2 wae ya. Ju 1. Engko koncone rauman. Maksudnya koncone gak enak. Kalau somai bikin sendiri enak. Ngupas telur suwe ra iki. Suwe telur emang, paling seru suwene. Ngapa ya mbok isi telur? Sing suwe telure ya. Ini kan nguleni ini 15 kilo ndang. Mau pasnya bengi, besok lagi gawe. Main untuk telu kuwi lagi untuk sitok, Dek. Suwe ram itu. Nyala lah Pak kayak gini nih. Nyala. Masa? Anu mendeng. Orang nyala siapa? Oh nyala ndang umah Pak, enggak ada yang bunderi. Apa Pak? Gini. Bukan itu. Ndodok cilok, Dek. Cek tekok ora to. Lah, kuwi peranak. Kompor. Kompor. Ya, enak Pak. Mama, Druang ning kene lho, Pak. Oh, beruang. kertas. Ojo oke bambune, pirang biji ngono. Engko nggak ngedang. Iki. Enak ya kayak bambu langsung nyala. Bahkan mau bulan. Ulang tahun. Siapa? Mbak Nugra ulang tahun. Ya apa? Foto-foto dhewe, kuwene kiup dhewe. Foto. Mungkin aku ra iso nek. Susah.
Jalan-jalan apa? Enggak tak bapak wingga. Tak kira mau nyalaknya anu kan. Cek ya. Tahu basi. Hidup kayu. Bulat-bulat mungkin mana sih? Glindingnya kelep ning tangan. Mata kegedean mak ayune mak oke ya. Aku mbok tambahin no. Ora tak mumpuk tak iring-iring tok ya. Masa? Heeh. Tak iring kayune. Wae bulet ti Pak, mau semene kae kau. Ora apa nanti bulet. Kita bikin somai, guys. Tuh, somainya tuh. Nah, somainya kita bulat-bulat. Yang gede, Mak. Gede. Ya Allah, semene gede ini kapan matang? Nah. Lu cek didang ya. Langsung plung ya, plung. Nah. Tak aku Ini Mak, anu kursine, Mak. Kursine. Aku wae kowe. Anu ning ndi to dingleke kae? Dingleke ning Cukup ono, Pak. Ben-penak anu lah aku, kakak gak jonggok. ono ning isor. Dah. Ning kono-kono ngono. Dia ora ning gini iki kok. Ya ngono kuwi. Terjadi. Ini kita bikin somai, guys. Cara bikin somai. Somai apa? Cilok ya? Somai cilok pakai telur. Namanya somai cilok pakai telur. Duduk banget. Kalau gedene apa-apa? Sere iki, Bisa ngono kuwi. sere iki loro si tugel dadi loro rondoke. Bisa ngono kuwi sitok 500. Wis tak 500 sik mending. Kayak dandarane lho. 500, 1000 untuk loro. Enak ndok pinjel. Sugih sedel ngono. Tak 500. Aku main pinggir dalan ngono yang gawe apa kok tenan. Tempura-tempura tak boli. Payu ora payu yo anake mangan. Asin ora ki ngelambuk rasane ya. Ku asinen. Ya aku aja asin-asin. Aduh duh. Daripada anu mending kuwi genine kena apik, Mak. Cilik sak kayu sik jiglok-jiglok ngono dijikuk ya. Lah ya pring sak bontole apa? Jadi liwat tanah ya. Ini malah camping ning kene. Daripada tugas mending iki asine. Makane aku tuku iki nek subuh-subuh gas ngono kan tak. Lah ya karo gas malah gede iki Mak, genine Mak. Terus enak malah. Wong Sunda-Sunda masake ngono kuwi. Malah nggo wantu telu loro tok ngono. Lah Mbak Nuning ya wong ngene iki nak. Ya. Kok kodok wedang. Ya malah enak ngono kuwi. Ngerodo kopi malah kuwi enak kan. Nih pancine jalukane panci anu. Panci lemah. Ora rada mlebihi kuwi. Terus dikek laweh, kowe ngerti laweh ora, Pak? Laweh piye? Pinggire buletane kuwi dadi genine gak mlayu ngetan. Sing bolong-bolong ae ta. Siji lemah ning kono ya enek, bulet ngono, lali aku ndek atu. Oh sing ngono lubang-lubange kuwi to. Heeh. Dadi mau apa pira? 20 nggih. Empuk ini sini 8 ping pindho pira? Tambah 8 meneh, 16 tambah 8 pira? 12 12 selawe. Sama selawe duduk banget lah. Moto sate nggone iki. Ya, mut. Cuma arep pawon. Lah ya panas ngene. Jek yang aku anu. Iki Ini nek apa tak ya? pangku anu ora ya, reket ora ya? Lah mau iki masak ora kok.
Ora lah, ora ngomong dimasak. Kanggo ngadoni mang. Lan. Njaba Nak njobo malah. Berawannya juga anu apa? Jus jawane. Ijane kayak tahu enak banget. Ora kentu tahu ini. Kayak enak nggone paijo enggak. Tahu anu ana orang. Ora enak mbak. Enak apa? Karena ijo-ijone iki ketok patut. Tahu daun-daune. Pemene mbok lampu mene tambah lampu nuki. Enak gandine enak, Mak. Enak. Ndang, ambok Apa iki. dipasang ondo? Ondo ndang ondone apa iso? Ondone mbok tumpak wong goblak. Tapi ki sepadang ya. Iki sik wae lah sementara. Pakai lampu kamera tok padang. Somene mateng. Malam-malam bikin some. Aduh. Wah, sesuk isa-isa sak duga. Kosong kabeh tanganku. Nah, arek ngene kok nih. Wis urungmu apa banyune ya? Nah, kayu pring mah enak, Mak, dimasak ya. Loro-loro ngono. Heeh, malah cepetan. Pring disigari malah dadi kayu. Daripada pawon ribet ya lah pawon bulek. Nek cilik ngene iki kan Simpel malah enggak. Terus kuwi diresiki gampang. Diangkat iso tangan nang kebon kono piye iso. Ngisor kono. Heeh. 40.000 ora rugi. Untuk sitok nas. Itu kena apa ya? Apa nih jambang? Nang Jambangan wis. Wong tek anggis sik sok. Nang omah anggis ya. Udah, sok kae men, Mak. Wis itu kae bating kok ya? Yo nduk semono-mono gedene. Anu sing gak nendoke kok gede kene bunder gedene ra kok. Kanggo aku sing gedene, Mak. Tak sagong ngene, Mak. Ndak, Mak, wis tak ya. Ganti gede ngene. Gen marem nek glek cilok sing gedhe ora tau entuk kok. Makane gede wing. Lagi cilok ra glek sing gedhe ora tau entuk mending tuku gawe dhewe. Kayak sing gede. Aku ngerti tuku some kan mesti glek sing gedhe kayak enak-enak nggur cilik-cilik. Cilik-cilik lha iki ngopo some sak meneh. Enak iki sama. Bareng gak dhewe kan ketok marem. Ini iki suwe matenge ya. Masa sak jam dhewe? Makane suwe gede mergo wong dodol yo gawe suwe. Itu ngenteni Kurang sip. Sing normal sih tok kuwi. Wis tak normal. Ong mik ya murah. Iya. ya lanjut. Satu seket apa kae? Ya lu apa? Yang tuku sing 600 munggah ya mbo. Mik 150 lha apik. Ya ora apa-apa nggo ngeblok sedhelek saiki. Oh ning ngene iki nek mateng cilik-cilik ngono kae mumbul ya. Iki anu ya, iki larem ning isor ya. Heeh. Oh kok akeh gedene kon ra kelar sam. Apa nih? Oh, ini gede. Buletane iki lho Devi ya. Oh. Mbak Elor kae gawe ke 3.000 ya satu po separuh tuh. Paru wale. Paruh ya.
Dan ini di paru wae ben rada ana. Yo mangan 5 ya marem lho, Pak. Di paru dino kae. Oke no. Tapi kan sitok tak nek gede ini apa tuh nek didol 500 ya patut nih. Taman Pancasila mah payu. Iki tambah kayak daun bawang wis nak. Daun bawang ora enak aku. Enak janing kae. Ini ra gagasan nek kayak daun bawang. Mawonku. Lah kayak gak apa kan ngejangan. Anu nih. Ngosan. Panci ini kan tuku panci kayak. Tumbuh kok 35 ning gone mboke trimbel wae lho murah. Kono wae sepiro 20.000 apa piro wae gede banget. Oh iya. Ya ada sego enak lho, Mak. Nek pring. Enak sego, Mak. Kok nek pring lho. Heeh. Tenang. Rasanya terus enak rasanya. Nyuwete Kok alam enak lho. nyuwete didang. Nek kene mbuke kayu aku gelem ngliwet ning kayu. Bisa ngliwet yo ning kene, gak apa-apa. Apa-apa. Coba nek aspes. Lah nek aspes ya. Oh, itu kok nih kayak kakak ulun juga jenis gitu. Heeh. Training anu. Oh, gini batu kan nyuci-nyuci enak ya. Yang liwat-liwat barang ya enak nih daripada dulu mabul to kan. Ngungkep. Bulak. Nah ya. Enak terbuka ini ya Pak Wal. Cek papat engkas. Baru ini kayak jadi ya. Ya kan tak lama. Kali Pak papat. Oh, cak mau gede-gede lah. Suwe ya matang. Ya semini-mini dua. Anakku lanang untungnya. Nah, boleh. Nah, Tak soalnya nyumik ta. udan ya. Iya, nek udane ya berbahaya nek ngliwet ning anu. Heeh. Nek alam terbuka ini seger. Ngliwet ngene kabeh penak pawon ya aja wong jaman dhisik nang kaya asline. Terbuka ngono. Wong jaman dhisik pohon terbuka lho. Ning rumah ngono. Tapi nek udan ya. Oh, gak nduri ya nek wit anak omahe lho. Heeh. Kita gak apa-apa terbuka ndek kayu ngono dia mendisian tuh, Pak. Ya mbah. Emang tak zaman dhisik mah uteke do terbiasa sini. Iya, jaman dhisik panganane grasin. Ora nyempok rene. Heeh. Kayu ping sak tonjol madha sing liwet tok. Engko aji lho Pak, ngono kuwi nggon pakan pitik kotor. Ini kan kali yang zaman dhisik liwete ngene. Tambahan dhisik.
Selake cek wis putih lak wis ireng. Cek engko kali ngedang. Wedang neh nih. Didang ya ora mateng. Lah wedangnya kene ya. Oh, no. Kan disabruk ya. Apa duwe? Duwe gede. Tuku. Tak cilik. Oke ya Mak, saya Mas. Oke. Sekilo loh, Pak. Nah, ora kena gue, Pak. Kayak mau plukuduk ngono kuwi. Mumbul-mumbul. Wis mateng didang tambah mendul-mendul. Nyur abon Mbak Angjan. Apa? Abon. Apa Mbak. duwe? Jadi tuku uang ndek kah. Jangan kan Mak, kowe tuku ngono ku kok enak Pak Mak. Pak abis kayak telur ngono. Iya, Bisa abon. apa dino enak Mas. Itu malah ora anu penyakit. Cuma ora bosen mangan cilok terus. Ngombene teh daun kelor wis sehat terus awak. Di cilok anu 5 meter jencal ke. Tuh. Jane ndok ora arek kae jan sitok. Bisa buane Mak rawuh kene Mak iki. Nggih. Heeh. Coba berapa ya? Kok Jadi we anak itu kunting abeng kok. bosok. Ya. Enak kayu ngirit tas iki ya iki. Lengai sampeyan. Gas setengah ya. Gas setengah. Melas 1000. Apa? 7000. Gasnya rong Coba bulan. liwat kayu nut. Nek anu ditegas celenge nek kebak. Ayo. Sisa tas gas dilebok celengang lho. Ganti kayu malah nek jajan kena munggu tuh ali-ali. Iya aslinya Iya no. ini keren nih. Iwalin adik ini itu kan nanti nong jambangan aku. Aku tuku ini lah. Pokoknya nanti ya. Ya samping ae dengan anu kae. Pergi ya. Pergi kan gue uang. Oh dalam. Ya ora yo ngisore anu. Ngisore apa? Bangkuel. Aduh, gak kelerem ya Pak. Ya anu. Banyune kurang. Banyunya udah banget ada. Selain wis anu wis putih silang. Anu Pak, aku juga erok-erok nang Pak. Apa? Erok-erok. Sing Oh centong itu. oh sik nunggu pancing ini kae. Tuh anu gede lebar putih. Mengentas gorengan dulu. Ini dhuwuran dek minyak engke ada minyak engke. Cek cilik karo cek gede kok Rin. Erok-erok. Kok enak? Iya. Lah cek cilik lah mbok cikok. Enak dua kok. Iya. Nah. Engko sik ben umop sampe mudal-mudal. Oh. Balik. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tadi. Ya Allah, ya Allah. Yes.
golek minyak iso mlayu kabeh to ngono. Biang. Ana berani. Kita sak temene kayak men ya. Sekilo lho, Pak. Sekilo. Hmm. Ya itu kayak men sekilo nah. Gandum setengah, patine setengah. Itu sekilo. Kita siang lho kita ya ngono ya. Hmm. Wong sama mangan kabeh. Iya. Nek tuku perang 50 menit tuku. Bonjol lah. Bonjol iki mur piro? Mau gawe ne. 3.000 dikali 4 piro? Mau tukune tak piro? 3.000 dikali 4. Yo 8.9 rolas. 12. Ya wis 12.000. Oke, Bu. Heeh. Karo antar puye tok 10.000. 22. Yang gue ngelindingane sing otak suwe. Iya ngene iki bertahap. Kayak bakso wae. Ya kuwi pagi ya, ora nek dagingnya. Kuwi berarti buka dagingnya enak banget, Mak. Daging. Anu, Coba piye? tetelan gue ngerti tetelan to. Kalau tuku piye, Mak? Tetelan sapi, enak banget ya tetelan sapi. Digiling ke. Nggak bakso to? Ayo, Enggak bakso dhewe. enak banget. Enggak bakso dhewe kan enak ini. Jadi kira ndak coba kayak. Rak buah tom gede ya. Piteke dhewe belas siji ngono daginge dicek bakso ya iso. Malam-malam bikin somai. Sambil aja, Pak. Mbah. Kok langsung mateng, Mak? Kok iya iki engko delok kesane dia. Tapi kok dang neh ya. Bidang ben mateng. Tak kira ngene langsung mateng. Iya. Nanti caranya kompor gak nih. Kompor gak. Juga tangan sih. Mama, sekarang gue banyak putih ya? Dingin. Oleh. Ini ngapa tak ini?
Allah, tiba-tiba. Ya kena panas sih kan. Saya kena ini iki ngombe udang terus. Ya Allah, Guys, duduk tambahan, guys.